Ratu Banowati. Mboten dawuh. Kok modal madul wis ora karuan. Mboten menapa-menapa. Wis. Ora usah datang Purnomo. Ayo bali nang Kedaton Negara Ngastina. Mboten. Mboten kepiye? Aja ulah HP wae. Ayo gelem bali ora? Ora gelem bali. Ora wutuh negara Ngastina, ora tentrem para kawula. Monggo kula dherekaken sinuwun. Ayo le. Gongkara sate biasa wara-wara wah urung kura wong bakal gawe kisruh ora bakal gawe tentrem nanging malah gawe geger. Ayo sapa ingkang maju ngareping Werkudara ora gelem semikir kelakon tak cacah sampak. Werkudara opo Duryudana kakangku wektu dene kerep kondang kasih pangkat tak jaluk wis mapan ana Kedaton Negara Ngamarta ora kena kowe ngucap ngrasane kondang kasih iku sejatine panjal meneh pulun bathar si wah tak jaluk ora tak lelake odo ban beksa.